Monggo dipun aturaken tetembangan Kusuma Wijaya. Oke, ngaturaken nembah dhuwur dumateng sagunging para tamu. Sekecaken abon kerahapi pasugatan. Selamat menikmati. Luning mekar lan sami puspita ing taman sari manglong manungsa wangi kelawan wulane dadari nambarung sasmita sang kembang wewayan rangsang pucuk sari ning kembang ayo kusumaning rantri mangsa wiji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang panjerona antariksa api bumi ayu sang rina kusuma wijaya ayo semoga Bapak Manur mriki lho Pak ayo luning mekar lan sami puspita ing taman sari manglung manungsa wangi kelawan mulane dadari nambarom sasmita sang kumbang wewayan rangsang pucuk sari ning ayo kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang panjerona antariksa api bumi ayu sang rina kusuma wijaya putra buana sak jose lagi Sak Jose ada kase audio. Mas Wawan kapan-kapan ayo luning mekar lan sami puspita ing taman sari manglung manungsa wangi kelawan mulane dadari nambarong sasmita sang kembang wewayan rangsang pucuk sari ning kembang
Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya.